Itu iya kan. Sampai 10.000. Jadi kita gak kurang kan. Aku udah lau kita. Ngelang tok, ngelang itu tetap ya. Berapa di situ? Apa berapa? Marah? Oh, iya. Woi. Woi. Hai. Hai, cepat ya. Mau mangan tuh. Calon dong. Ayo melok dene. Toran lo. Mangan-mangan tuh. Toran dulu. Bisa. Tapi apa wae? Ayo lo sih. Ayo baik, tahu nyetor. Nyetor. Saya iki gak nyetor. Yo apa? Oleh piro? Titik ya. Piro, Cak? Itu ku segolo kurang. Apane? Wingi gak nyetor. Gak sampai. Ini oleh piro? Iki lho ben delok lu gak sampai 10.000. Aran aku dalane. Jenengku sapa ya? Mbo. Oh iya, kene. Saiki. Iku nak belok kene. Gak sampai 10.000. Apa kene wis? Ben kok mentolo iso, Cak? Kene. Iya sego ya. Aja sak kaya apa sih? Kene Gurmang wis mau. Ayo. Aku mantu. Wis meneh ya apa? saiki. Anggap saiki wis kene kabeh. Menteng. Kayak mene. Ngono kan. Ya ngono nek sakmu dompetmu. Anu. Non, kan aku kene. Apa tuh? Nyetor oleh akeh ngono. Kon jangan ngapusi on. Anu, Cak, temen Cak Ano modelmu. Ayo. Salah, Cak. Ayo ini, Cak. Kon durunge aku kok. Ayo, bekmu tokno. Anu, Cak, temen sumpah ya. Cepat. Ayo, bukan. Daripada tak galu kon. Teman-teman, Cak. Sabar kos-kosan iki. Cepetan. Anu, Cak. Suwe. Ya Ayo, Allah. cepet. Lu ben gak percaya, Wah. Kayak orang Ayo lho. Anak belas iki Kene, kene. Ya. Kon kate bojoki kon. Mana? Modelmu. Modelmu lo. Iki jancuk raimu kok dekmu akeh ngene. Ojo sak. Hak wis taek. Kayak itu sego ya. Itu sego opong, itu sego iki ae. Kurang, Cak. Ayo tak apa. Heeh, tak kira 2000-an. Ya Tahu. Allah. Kebar kos-kosan, Cak. Sumpah. Kudu pasar kos-kosan ngono. Iki lo cukup situ, guys. Orang wingi, Cak. 2000 ae ya. Emang loro. Oh wis. Ya Allah, nemen rek. Lumayan, Cak. Kon gak tau ngei Kok sisai orang. Ya. Wis ngalih yo. Oh, ngalih orang. Iku mana kabar kos-kosan iki? Tak mana yo? Mangkel aku. Mangkel aku. Yo, mama yo. Tak jelas bloke piro. RT piro. Misi, Gojek. Misi, GoFood. Misi. Tuh, jangkrik suwe nere. Misi.
Ya, Pak. Mari, Pak, lama. Nggih, gak apa-apa. Nah, niki pesenan nggih, GoFood. Oh iya, Pak, ini tadi udah pakai GoPay ya, Pak? Nggih, tapi niki enten kekurangan tagihan tunai 2.500 niki. Oh, iya saya Nggih. lupa bentar ya, Pak ya. Nggih. Ditunggu. Isi ya. Ini uangnya. Oh, nggih. Ya, Nggih, Mas. udah kembalinya buat Bapak aja. Oh, nggih, Pak, betul. Nggih, makasih nggih. Customer opo iki wong keperangane 2.500 dikek 2.000. Wet. Bus. Enak ini. Apa? PS-an terus? Sana loh. Berisik. Belajar itu bisa nggak nyalain radio? Pateni lah. Bapakmu gugaan ngono lho. Cek gak turu wae. Nang cepet. Gak gelem tangi, Mak. Wong jarene gak gelem ngurusi wong gendeng. Hah? Gak gelem tangi? Njaluk geger geden temen wong iku. Ondo, tangi kono lho nang pasar, catetane digowo. Bedog gak turu ae gak tangi. Udah, nang Cek ngantuk kong berangkat nang pasar. Males. Ini pengen ngopi, ada ibunya. Ngurus karena wong jak kaget. Ngurus mampir. Film apa berita acara isinya gosip-gosip liannya Si Prema Sakti wis mulai umat maneh. Seminggu kepungkur wingi mari ngajar gerombolan geng kapak sak truk sing dibabat entek karo si preman. Lah, saiki giliran supir ojol sing diembek-embek sampai ndelosor kejet-kejet gak iso tangi. Jare saksi moto sing jenenge Cuy Lanseng sing pas ono nang kedadean dheweke sempet nyeritakno supir ojol kabeh diembek-embek gak ate ampun blas. saya bertanya kenapa ya mau takut kenapa ya Siapa yang membuat diri siapa, Pak? saya nggak tahu ada anak-anak Preman apa? I love you. Dari mana ini? Nanti itu kampung
Bolo-bolo embo film, informasi iki mesisan mengakhiri ketemuannya awak dewe. Aku yuk Jan, ojo lali like, komen, lan subscribe yo. Sepurane sing akeh, matur suwun. Wes ah, puas ah, kelakuanmu ngajar arek-arek yuk. Loh, delon viral mlebu TV. Terus kapakno. Viral. Mau dilereni sih. Oh, wis tuwek. Woi, do. Ayo kasan temenan. Wanita gak? Do. Kon. Celun kanca banyak kampung. Tak ancal-ancale. Goblok. Mrene raimu. Cuk. Aku mrene nggo kancaku pake. Betul. Apa? Delon iki. Oke. Memang terus tok. Goblok. Tapi menang lek musuh kene. Delon iki. Maju. Siapa? Siapa? Ngomong kena. Cil. Siapa? Siapa? Rasul. Ono gak mau ta ono. Aku iku. Lapo cinten aku. Kamu digekui ambek kanca-kancaku kabeh. Londo. Londo sapa? Londo mau preman iku wis garo aku kowe londo. Londo lah nanti are. Nang kono, Mas. Kesempatan. Aku Apa sih? urusan. Kowe Temen ah? Halo iya. Ngaku ndi didokno are? Nang kono. Iki are. Mikolo. Woi, do. Woi, do. Do. Lu matamu arek ngadeg ngono sih. Iku Mas.
Ojo percaya mas, tak ajari arek kowe. Percaya mas, tak ajari. Tak bisa. Mas. Yo tak gini yo. Ana dekku. Ya apa? Pokoke dekku Ini apa? Cepetan kok. Ayo. Ya Pak nu Mas. Cepetan masuk. Karo mas, masuk mabuk sih. Masuk anak pol. Temen yang lawan aku. Masalah. Padahal kan ngene yang lawan aku. Kau enak, udah. Kan kau itu. Apa? Aku ya surapan. Kita apa lagi? Buk. Mana? Dan dilengkas. Buk. Kan kerasa? Goyang. Tuh. Goyang tuh ya. Goyang. Rondo. Oh, jangan semakin itu kon. Makane. Ampun cak, ampun. Ampun matamu. Ampun. Iku kayu karo waktu sing ketemu. Lah nek sepeda motor sak itu kabeh. Bisa sekolah sak ketemu. Rondo dilawan. Gowo sak. Kalah cecung-cecung ini gitu. Percuma kecil. Mending gak usah kampung. Assalamualaikum. Oleh renono po sih. Wis rumah tangga kok. Pancet ae kelakuanmu. Apa urusanmu? Kon bapakku ta. Isok gak arek-arek waras iku. Waras kabeh. Kabeh.